ngedukno keturunan bapake dhewe. Dikon ngaji, ah bapakku wis kiai. Dikon ngaji, mbah-mbahku wis wali. Dikon lakone apik, mbah-mbahku wis wong apik. Kaya ngene iki setan. Salah siji maneh sing ril nang ngene donya. Biasane wong iku nek wis ngrasa dadi kiai, ya. Wong wis ngrasa dadi kiai, kon ngimami masjid, kon ngimami musala. Iki malah gampang klebon setan. Masalahe biasane kiai nek dikon ngaji moh munda didarani asor. Aku luweh pinter kono ora patek bin. Paham ya? Ana tak gak ngene dhuwit ngene ku. Heh. Olake ngimami musala we kon ngaji moh. Padahal sing diwaca Al-Qur'an. Dek iku wonge kiai, dek kaji, dek bar umroh isih diwajibno ngaji. Senajan sing ngaji kiyaine luweh bodoh. Sampeyan iku aja golek kiai bodoh ta pinter, golek ngaji ngajine. Mergo perintahe Iqra bismi rabbikal ladzi. Ya, salah sisi nek conto kiai sing sombong niku. Wis kadung, wis mau ngaji. Delalah diundang manakipan. Delalah piyambake ora dikon mimpin. Ngono iku gayane. Kono ngarep moh pun kok tak tengu ingkang mawon. Gaya, gaya niku gaya setan kowe iku ya. Gaya se ben ketok tawadhu. Ros tawadhu sampean. Ben ketok wong a apik iku lho kiai apik cah dikono ngarep moh. Kok niate ngono berarti torekoh iblis. Biasa mawon.